terima kasih sembah nuwun. Wilujeng dalu Mas Klidik. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo, Mas Mito Darsono. Alhamdulillah dalu niki saged sowan Kyai ngatup sedayanipun. Nggih, ngatup kambingan. Ngatup kambingan nggih. Sik Pak, kula tak nata ambekan, Pak. Wah, menggeh Pak. Wong ambekan kok ditata ambekan iki lek mlebu karo metu tok to. Nggih nek mlebu ora metu, ora mlebu, ora metu. Ayo wis kukut. Aku kut. Jan tenan lagi bengi iki dagelan liwat pawon barang. Iya. Wis. Ambune nganti sangit jangan tok mburi. Ayo saking lumane Mbah Lurah kok. Tenan kok Mbah Lurah Jarkasi niku saestu kok jariyahe katon isi niku Jarkasi niku. Betul. Kula asmane Bapak Haji Jarkasi, jariyahe katon isi. Sampeyan transite ning endi, Mas? Kula transit teng Wiking mriki, Pak. Lho aku padha yang mburi kelir kene ku arep mlebu uleng-ulengan karo wargane do arep dahar kok. Sampeyan uleng-ulengan aku lagi rene kebek wong langsung ning jeding mek ndelik tok ning kono. Ora ngalih-ngalih belas. Kula Kyai ngatup kula acungi jempol, Pak. Sebab menapa? Ini yang menjadi suri tuladan percontohan penonton Jawa Timur yang selalu menaati tata tertib kondusif menjadi penonton yang hebat membawa harkat martabat budaya Indonesia. Iya, luar biasa. Tertib kondusif Pak niki. Cobi penyantir sani wingking kaya ngeten niki ndahe penonton ngatup ngeten niki. Luar biasa dawuh Mbah Lurah, ada 10.000 penonton. Diaturi wis to, pokoke nek angger ben taun gelem wayangan menyang kali aja nyangking timblo weh magrib budal sembahyang. Insyaallah mumpung sik urip sregepon nanggap bayang sok nek mati ben munggah swarga. Iya. Niki lho, Pak. Kuwi pancen ya tenan. Lah gawe Pak Kaji kok mangsane. 3 periode, Pak. 3 periode. 3 periode niki nek ora getel-getele dadi lurah, masyaallah Pak. Ora duwe pamrih kok Mbah Lurah ki dadi lurah. Pamrih kula kali Mas niki mboten dinyang blas, Pak. Ngono. Sing ngenyang sapa Mas Luduk? Carike. Carik ra melu-melu ki Bu Winarsih ngawur kok iso. Pangapunten Pak Mito. Sampeyan ngomong Mas. Sampeyan tengah jeng mawon. Arep ngomong apa coba? Weh. Padha lho, padha-padha bayarane mek meneng tok. Ayo gentenan. Kikete padha, klambine padha, clanane padha, nggon lambe padha, sembarang padha kok ora gelem. Ya kudu ngomong. Nggih. Mergo tekan kene iki sampean kon ngomong ora kon mung meneng tok. Sak ora-orane kudu duweni pamikiran piye warga ngatup kambingan iki kepiye, kahanane kaya ngapa, dadi kudu menehi ular-ular to menehi tulodo. Dadi bintang tamu dagelan ora mung gawe lucu ora, ning kudu ana visi misi lan ana isine ngono. Lho. Lah ya wis lho. Jangan dawuh to, ngatup mergane apa? Mergane apa? Sampeyan ditimbali rene iki tujuane kon menghibur warga masyarakat ngatup kambingan. Lek tekan kene mek menteleng karo ndak ngomong gunane apa coba? Ayo. Wong duwe lambe iki kono. Nah, lambe iki gunane kejaba ge mangan ya dingge ngomong, ora nggih rasan-rasan ngono. Lambe nggo apa? Lambe nggo apa? Lah lambemu nggih apa? Lho, lek duwe lambe nggo napa? Hah? Lek duwe lambe nggih napa? Lho, lah senemu nggih apa? Lho, kowe tak yen lho dawuh pripun? Ya nggih mangan karo nggih ngomong. Ora mesti. Ya mesti. Sumure duwe lambe ya ora iso mangan, ora iso ngomong ya. Iki sing diomongke lambe menungso apa lambe sumur? Tapi lek ya lambe. Ayo. Tapi lek ya lambe to. Sumur ayo di lambe. Lek nanti aja dolan ning ya mesti lambe sumur ra iso ngomong mergo ra duwe untu. Lek duwe untu ya iso ngomong. Graji untu tok ya ngomong. Ayo. Kene mboten. Graji lho untune ya akeh, ondoke ya untune ya akeh. Tetane ya ora ngomong. Mergane graji ndak iso ngomong kuwi duwe untu. Mergane pancen graji ora ndek mata. Lek ndek mata? Ya iso ngomong. Udun nek ndek mata ya ora ngomong. Apa? Udun. Nggih ning lawuh. Oh jenengan niku nggih mboten? Heeh. Lha kula arepe ngomong apa niki? Boh. Sampeyan ki ora ya nesu lho jenengan. Ora nesu. Lah niki lho kula jelasin. Ora lumrah kowe iki sing dijak ngomong ora sak mestine kok sing kok omong iki ora cocok karo sing kahanan sing ning ngarep. Kula lah yo ketene dawuh jenengan to, Pak Tomin. Pak Minto. Pak Minto. Pak Minto kok Pak Tomin ki. Pak Tomin ki gandane Pak Tomin and Jerry. Pak Minto. Kita Pak Minto. Nah, coba. Lho, coba napa? Lho. Lho ki ngomongke jareke ndak duwe mata. Kowe kon ngomong apa? Lho, sak karepmu kowe rene arep ngopo?
Nek Mas Minto ki lak lenggah ngasta dalang. Loh, kan biyen ki dalang iki linggo. Kowe tau tumon dalang adat. Ya ora? Iya. Lah iya ora usah diomongne. Pak Minto ki ning dindingken linggo dadi dalang. Aku yo tau ngadeg. Loh, aku yo tau ngadeg. Kowe apa ngerti ya? Aku lungguh ning ngadeg. Oh, jajal fotonen. Kirimno WA jajal. Ngeten Mas, ngeten Mas, pangapunten. Niki sing ngerti slaten-slatenipun kula. Mas Minto tujuannya ngarahke sampean ngoten niku karepe napa to? Mas Minto itu porsinya dalang. Roh. Lah lek wis ngedep debok, ngedep wayang iki dalang. Kowe tau tumon ngedep debok, ngedep wayang terus kernet ngene iki. Kan biyen ki lek wis linggo ngedep debok, ngedep wayang ku yo dalang, Bos. Iya. Ning aku sampe mbok omongi aku seru. Ning aku iki ngomong apa kowe? Aku wis paham lek ngedep debok linggo ki yo dalang ro. Aku menggaris bawahi bahwa Mas Minto itu sebagai makrifat atau pemimpin. Roh. Iki ki pimpinan. Napa? Iki pimpinan. Ngerti ora lek kene iki pimpinan. Abang ijone panggung, urip matine panggung, gumantung ning pimpinan. Ora iso. Kowe ning kene iki mek kawula nunut. Lah kok ora? Uripe panggung ana bayarane yoga karo sinden. Ki manut sing nanggap. Enek pimpinane kok sampeyan ora sing nanggap. Iya, sing nanggap ning wis mempercayakan ning aku kon nguripi panggung. Lah nggih. Kan ya bener sing nanggap to? Heeh. Lah nggih. Lah iya. Lah iya. Ngopo? Ya wong iki. Ora. Loh, sing nanggap bos, lek enek sing nanggap enek pimpinane, enek masyarakate, enek yogane nek sindhen. Mergo enek sing nanggap ki enek sing ditanggap, Ndeng. Loh, ngelakne kula pripun? Gendeng. Loh, lah lek kula gendeng jan berarti bapake wong gendeng. Lah ngopo? Lah ku anakmu kok. Sapa sing duwe anak kaya awakmu? Mosok ora duwe? Ora. Tapi kan seneng duwe bapak kaya iki aku. Masyaallah, ngeten niki lho. Manusia itu punya masalah dan punya beban. Nek sampean ngomong kuwi tujuanmu ora pas, kowe nuturi sapa? Sapa kowe? Nuturi awakku dhewe weh. Aku kok ketoke salah. Bela kowe salah, bela jenengan salah. Bengi iki kabeh iki salah. Wis ora nek bela-belanan iki mengko. Ora. Golek dhewe-dhewe. Ya, urip dhewe-dhewe. Ngerti, mergo dhewe-dhewe wong anggarane ya dhewe-dhewe. Iya. Wis pokoke dhewe-dhewe ndak kena melu-melu iki kok. Wis. Sampean karo aku nyambut gawe, kuwi mbok yo rada welas sithik. Napa Mas? Ning kene iki nunut lho. Nah, kuwi rungokno kupingmu ning kene iki nunut. Tak kandhani. Wong mikir ra nggawa lho kowe iki rene. Imiku dhewe, Bos. Kok dengaren dhek iki ra nggawa? Loh. Ngaur sama iki. Dhek iki ra nggawa ngono. Iki lho mik nggawa dhewe. Nek tukang son nunut tekmu. Ngono lho. Aduh. Niki pun kula omongi, Mas, nek nyambut gawe nderekke sinten mawon, kuwi nata etika, attitude, sopan Nah, kuwi santun, dirungokke. subasita, Nah, adat kuwi lho. timuran sing wis lumaku. Iya, iya. Panggung ki ra kena nggeyak-yakan. Nah, Ki nek umpama awakmu iki gak seneng, kowe ngadeg ning kono disurung iki ora enek salahe lho. Mergo nek ngene iki kowe nutupi wajah-wajah cantik ngene iki. bokongmu sing ngampret kuwi nutupi sinden-sinden kuwi. Nggih. Bokongmu sing ngampret lho. Ya ya nek mesti mok. Anu suwa. Gak nyen yo ngampret. Lah iya. Tenan sewu Pak Minto. Kula niki ping ngluruske. Sampeyan nek ngadeg Mbok lulus apa nek bengkong pe kok. lho. Maksudnya ki menjelaskan dalam etika panggung iki. Nah, kuwi dirungokke. Sampeyan nek ngadeg teng mriki ora izin karo adik-adik sing cantik ngene iki. Ini juga perlu ekspresi lho. Nyawang madhep rono dipirsani wajahe cantik terus mbok tutupi bokongmu nih. Nah, tur menah penonton iki pengen nyawang sing seger-seger ora nyawang sing kaya awakmu kuwi. Jangan bangga menjadi orang cantik. Lah kenapa? Karena kita tahu bahwa kecantikan itu hanya sementara. Loh. Kok bisa kamu mengatakan gitu? Oke, iki sik umure sik 20 tahun, 20 tahun, 30 tahun. Tapi ingatlah bahwa kecantikanmu itu tidak sementara, itu hanya sementara. Loh, sok ben ilingo lek wis 70 tahun ke atas, wis samu barangmu dledek, Mas. Raga suda rupa sirna. Sirna. Loh, ketoke ayu saikmu, pipimu duren sajuring, sik enom. ketok cimplis. Sok ben lek 70 tahun, pipimu wis dledek misal. Loh. Kowe ngene iki sik ayu-ayu, nggih wedak sik klet, Bos. Sik apik, sik pantes, nggih wedak sembarang yo cocok. Ning sok ben lek wis umur 70 tahun, mbok wedaki seraklet bluk kabeh kowe. Lho, undakmu sik kenceng. sik nraju Mas. Sok ben lek wis tuwek melorot, Pak. Jadi jangan bangga menjadi orang cantik. Bangkeane nawon kemis. Sok ben lek wis umur 75 tahun ke atas, dledek, Mas.
Payudaramu ki sik apik saiki. Payudara ki apa? Aku Iki lho, ora Pak. mudeng apa. Iki lho. Oh, Ora ngerti payudara ki ora ngerti. Maksudnya bocah-bocah ki duwe sampingan dodol doro ngono to. Doro dasmu. Lho, dorone payu kuwi. Payudara. Lah iya, nggawa Lah doro iya, payu. kejaba nyinden kuwi karepmu niki darane iki wis payu. Nah. Pak Minto, ki tak basane sing halus lho. Heeh. Payudara ki lho Pak Minto. Lah iya, dodol dara wis Susu, payu. susu. Oh, Ki lho. oh susu. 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 Tetek ngono Mas ben halus, tetek. Tetek we apik. Tetek. Nah, kuwi nek kesusut berarti ketetek. Sik apik. Iya. Sik nyengkir gading Pak Minto. Umurmu sik 30 tahun. Ning ngene kok, sok ben nek umurmu 75 tahun. Nggih. Payudaramu wis melorot. Kowe kok iso jelas kaya ngono ki sing mbok ngerteni nek sapa? Bojoku Pak Minto. Heh? Bojoku. Bojoku wis Astagfirullahaladzim. 75 tahun iki sedek tas resik Indomaret lho. Melakun mak pok. astagfirullah. Oh, Pangapunten. dengerane ning pasar sampeyan mak pok ngene. Kula niku nyambut gawe enten 20 tahun ora tau kok nyandak jenenge bojoku ora tau. Apa meneh kok organ tubuhe bojoku. Kuwi lho. Kuwi jenenge we Ah, nggawa. ki lho wong lanang sing jaga kehormatane wong wedok Sampeyan ki ki kaya ngene nyambut iki. gawe materi fisik seorang istri mbok bawa di panggung. Justru malah aku ngelek-ngelek wong wedok bojoku dhewe apa-apa, Pak. Kalau ngelek-ngelek wong liya, itu sekarang tuh ada undang-undang IT, Pak. Bahaya. Gini Pak Minto. Lek kula lho dilaporne, kula nek hukum. Tapi lek kalih bojo kula aman, Pak. Wah, bojoku tak elek-elek ngene iki, ketok ndelok streaming dalu niki to. Nggih. Kowe ngono aku mah bengi lho. Kowe kok ngomong bojomu kok elek-elek apa bojomu ki ayu? Loh, Bojone ayu dhewe, Pak. Ayu dhewe bojone. sampean kira karo Pak Minto. Bojoku ayu dhewe lho Pak Minto. Kuwi lho. Ayu dhewe. Ayu dhewe. Mulane ra tau dijak tenggene wong-wong ngeten. Lah, kok ora tau dijak? Lho, kula tak ajak ning kene ketok elek, Pak. Lho. Lah nyapa? Ayune iki lek dhewe lho, Pak. Eh. Oh nek ayu dhewe ngono kae. Dhewe ayu lek kumpul kene iki ketok elek bojoku kok. Tapi Ngene iki lho. enak. Cintailah istri. Pak Minto, pangapunten. Wong wedok ki padha karo desa. Loh, Desa. wong wedok karo desa gundulmu. Wong Wong wedok ki dhewe, desa ya dhewe. Desa ki lak dinggoni pyayu keh. Kondene desa ki nek digawe apik ya iso apik, digawe elek iso elek. Mergo bumi pertiwi sing dipanggoni sing ngetokke ulu pametu para kaum tetani kuwi manut saka niat kajate para hambane Gusti Allah. Kowe roh bumi. Bumi yo ngerti to. Bumi ki manggone ning ndi? Bumi yo ning kene iki. Salah. Lho, Bumi ki manggone Tegalan. kok iso iki lho? Bumi ki yen ditanduri tebu bakal semi. Lho. Mulane lemah ki beda-beda jenenge, Mas. Bumi Bantala, Lemah, Siti. Siti. Nek dhewe-dhewe. Nek bumi Bumi ki manggone Tegalan. mergo ditanduri tebu mesti Bakal semi. lho. Nek umpama Bantala, Bantol ki manggone ning Ratan. kok iso? Saben dina diliwati ban bakal rata lan nelo. Mergo Bantala. Bantol. Lah nek lemah, Lemah ki manggone ning perumahan. apa kuwi? Kalem-kalem nyicil besok dadine omah. Lho. Eh. Iso genah jane iki. Lho iya. Ah, jane yo Nek yo beneh. Siti ki manggone ning kuburan. Kok saged? Isine wong mati. Lho. Dadi ki beda lemah beda jeneng, Bos. Lah kowe sebabe nyapa wong mati kek diujurke ngalor. Ngalor ki mergo wis hukume adat awake dhewe Mbah Marang Gusti Kang Arya Jagat kuwi yo tetep dijulke ngalor. Kakan ketoke tuwek sampean ning ilmumu cethek kuwi. Nah, Lah nyapa sebabe? Nyapa wong mati dijulke ngalor? Sebabe Engko nek ngidul jagongan. jagongan matamu. Nesu to. Mai tok sik. jagongan. Iki perkara wong mati apa sebabe kok dijurke ngalor? Aku tak tekok. Lha, Pak. Apa sebabe wong mati ki kok dibuntel mori? Loh, niku wis adate Pak Mori ki rupane putih, resik, suci. Ah, Dadi yen ada yen salah. sowan Marang Gusti Kang Arya Jagat Salah. Gusti Allah Subhanahu wa taala ki ben resik ben ketok suci. Ora ngono Kedawan kuwi. kedawan kuwi. Kedawan. Yen niku Pak Minto. Ora. Sebabnya napa? Sebabe nek dibuntel godhong kok ndare lontong ki kok pangan. Lah iki ape? Napa digegemi? Weh kalah lho nek aku karo Mas Mito Lah jelas. gathok. Solid no. Heeh. Ayo, Apa? Lho ngapa kowe? nyapa sebabe mayit kae kok ditaleni karo kain mori. Ya pancen syariate agama kudu kaya ngono kuwi ditalani nganggo mori tali telu. Nah, ya wis bener to. Gak enek engkelan blas argumentasi apa ngono to? Kayaknya bener kok. Tegese iki telu, Pak. Telu kuwi tegese Telu ki tekan ajale awake dhewe, mulyane awake ning alam donya sok ben bisa mulya ana ing akhirat. amin.
Lu ki tegese luar biasa. Dadio menungso sing luar biasa ning donya, ya dadio wong sing luar biasa besok bakal sowan ana ing Gusti Kang Arya Jagat. Amin. Mulane desa Kambingan menika, Pak. Niki wis dadi tolak ukur, Pak. Desa Kambingan dusun Ngantup. Ngantup. Ngatup. Nah, ngatup, Pak. Menika saka tembung nu sewu, Pak. Ngatup menika saka tembung ngajine ora bakal ditutup. Dadi warga masyarakat ngatup menika seneng ngaji, seneng maos ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ora kowe kok ngerti jeblosan pondok ngendi? Kula niku teng pondok pesantren riyen dangu. Teng kene Tebireng dangu. Sing terakhir niku teng pondok Ramadan, Pak. Kula niku saulan teng mriku alhamdulillah pun rodok Rayakno rupamu ya tajil. Pondok ki Tebireng Lirboyo ngono apa Kula teng Lirboyo ya 2 wulan, Pak, 2 wulan. Lho. Raklasan terus pindah ning sepi, pindah teng kene Tebireng 2 wulan. Lho, sepi terus teng Ploso 2 wulan, Pak. Lho nyantri kok sepi ki apa to? Bakul silot aku. Aduh. Mas Didik. Nyantri ki dawuh. Dawe Bapak Kades ndung jeleng dangdut ndung jeleng. Hah? Nggih lho, Pak. Iya. Oke. Pak Lurah niki. Lah, Pak Lurah niki senajan to Bapak nasional, Pak. Sinaosa Bapak kaji. Heeh. Neng beliaunya tuh jiwanya tuh tetap remen kalian budaya, Pak. Amin. Wayang ya seneng, dangdut ya seneng, campur sari ya seneng, keroncong ya seneng, sedaya remen. Iki sing dalani beliaunya tuh jiwanya nasionalisme, Pak. Kula didongake iso dadi kaji sing mabrur. Loh, saestu, Pak. Niki ajeng kula. Contoh, Dilukas kula mulon, Pak. wong ki manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Tembungnya apa? Fafiru ila Allah, dikembalikan kepada Allah. Nek kun payakun atimu kuwi niat insyaallah orang golek ragat mesti entuk hidayah budal ngulon. Kok kun fayakune roh ya kun kowe. Lho, kun payakun ki nawaitumu niatmu kuwi lho. Kun fayakune nek pira? Ayo 1 nggih to, Mas. Ngono. Kun fayakun ki nek 3. Kun payakun nek 3 ki apa kuwi? Kun ki nek 3. Apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing ngangklak jagat, kalau kun sing nggawa rezeki. Wah, jangan lurus ke Pak niki, Pak. Sik. Oleh ilmu ini pedhot Mas aku, Mas. Kun enek 3. Enek 3. Kun sing madangi jagat, kun sing madangi jagat iki kunang-kunang. Ngalor ngidul murup lip-lip kuwi madangi jagat. Kuwi ya. Lho iya ciptaane Gusti Allah. Iya. Kun sing madangi jagat kuwi kunang-kunang. Loro. Apa? Kun sing ngangklang jagat, kun sing ngangklang jagat kuwi kuntul. Ngangklang jagat mibro saka sawah kene pindah sawah kaon. Iya. Ya ora? Kun sing angka 3 gawa barokah kuwi kundangan. Budal selamatan mulih gawa berkat. Tapi hati-hati enek kun sing gawa cilaka. Apa kuwi, Mas? Kunduran truk kuwi hati-hati kuwi. Kuwi mesti bongko kuwi biasane. Iya. Kun sing medeni anakmu enek. Apa? Kuntilanak. Ambilmu kuntilanak. Kuwi enek kun 5 ya an. Kun sing kowe ra iso omong. Apa? Kunci cangkemmu. Omong kok anggere jebles bae. Tapi ada realita. Iya bener. Aku kalah nih. Pak Mino. Ayo. Aminor. Iki dongeng. Nah, ya, kaya ngapa? Wes kadung matang ini guys. Bisa ora? So. Wah, jan. Mugi-mugi sedaya sehat ya, Pak, Bu. Semoga-moga kabeh doke bilane cedhake rezekine. Kula niku lek ndongakne biasane ngeten iki saestu, ora mandi. Ora mandi lek ndongakne awakku dhewe, tapi lek ndongakne wong mandi aku. Dahar ki biasane wong nek yayi ora entek. Kuwi malah justru turane ki tak goleki tak entekne. Gragas kowe. Lho. Kok gragas beda? Kowe ora ngerti sing didahar sing ora telas kuwi biasane sok barokahe kuwi. Ngono aku ki nek tanggapane ndi tak lumbuhke. Turane wong tak openi. Kowe ngawur. Lek turane kluthuk sapa doyan turan kirek? Iki Pak. Doyan aku. Wong aku ningi pakan kucing tak pangan kok. Gendeng kok wadai lodong, berarti kok gurih aku iki. Lah kok tipe coklat-coklat bunder-bunder Pak makan kucing. Lah mripatmu ra mbok sawang. Gurih ya. Wong mara ning omah lho, wong jelas pakan kucing tak tumpake nggon meja. Kok wadai lodong ya. Lah tak adai lodong, lah kok dipangan to. Karepe isu-isu keluwen aku lho. Iki apa to Dik? Kok iso gurih meneh apa iki? Nah dikira jajan anu kok. Dikira jajane kirani. Nah, tak ngerti pakan kucing Persia. Wangan. Saged to? Iso. Dungsreng. Aminur, Mas. Mau ning mburimu kaya rawon karo bakso. Kene ya sate. Ning kene sate. Pak Lurah ki delok nun sewu, Pak Gitu. Bodo ki ya hari pertama. Pak Lurah. Kuwi kowe ora ngerti to? Hari pertama ki sate gule. Hari kedua soto.
Hari ketiga bakso. Tur unjukane pantas seprit gak enek enteke. Widak lebaran. Nggih, Pak. Wah, luar biasa. Niki wae pantas seprit nggih mboten enek enteke. Pantas seprit. Bojo ki pantas seprit mek dienggo sikatan tok ngono ki. Berarti padha karo Mas Kluthuk, Mas Didik kuwi. Pripun, Mas? Mbah Lurah ki padha karo Mas Kluthuk lebaran. Nggih, nggih. Mas Kluthuk ki lebaran dina sepisan omahe tutup. Sowan ma ibuke. Nggih, leres sekali. Ah, engko bodho rong dina Nggih. ora buka mergo dolan ning kiwa tengen. Leres. Bodho ketiga ya. Bodho ketiga ora ya panggah tutup. Nutukke bodol siji loro. Pancen niki keluarga kere ya, Pak. Aja kula. Aja meneh kok jenengan anak kula ya tak penging bodho ning omahe niki nggih. Ya apa? Lah piye anak kuwi merorono disangoni 50.000 to, Pak? Heeh. Anake dheke lho tak sangoni 100. Lho gendeng kuwi. Padha dulure lho, Padha dulure dolan nang Mas sampean 100, dolan nang Mas Kluthuk 50. Nggih. Rugi no sampean. Lah kok rugi pripun? Sing rugi kula lho, Bang. Lah kok Lho, kowe nyangoni anakku piro? kupingmu anakmu tak sangoni 100 lho, Kak. Lah anakmu tak sangoni piro? 50. Hitung-hitungan sekmu. Anakku piro? Loro. Satusan piro? 200. Anakmu lho 5. Lah iya. 50-an 250. Aku tambel 50 piye iki. Ya Allah, ya Kok mangsa duit 50 lho karo dulur kok ijir lho. itu hitunganmu. Wolo-wolo kuat to, Mas. Bakal kuat aku. Tau penane. 50-50 to ki nek dirembug iso medhotke dulur. Nah, Engko sesuk cangenono 50 neh ya, Mas. Tak beledosi mercon cengelmu. Senembang. Bisa to, ya. Bang. sik. Mau jarene dhewe-dhewe. Lah nggih. Sampeyan ini nggawa apa? Nggawa niki. Lah iya, sapa sing ngomong dhewe-dhewe? Nggih, kula Nembang nganggo cangkeme dhewe, dimusiki cangkeme dhewe. Ndak oleh nganggo musikku. Cek iki masalah apa neh yen. Yo, yo. Ayo. Lagek ra melu sewengi mambengi keterak wayang wonge kok ya wis beda to Yan. Ya ampun. Ora. Sportif kok. Ya sportif ta. Aku sing nyanyi wis nabi. Nah, Bapakku wedok ibumu sapa kok iso. ayo mudar apa ora kowe? Kowe iki nyapa? Iringane iki iso ndorek. Wong solawat kok nggih iso ndorek iki lho. Ben kita Solawat pakai terbang. Iso. Batengku ben kita rada meriah. Yang gitu apa mbok kira beh wis sahur manuk terus aku ati kurung lara. Kene. Loro ya priksa lho. Hah? Loro kok budal tanggapan namanya. Banjinge Loro ngengkel. lara ati karo tembungmu ngarep mau lho. Ya loro ati yo ganti ati pitik ngono lho. Ngono ngengkel gampang lho urip iki. Lah iya. Ora apa-apa, Mas. Napa? Jare Wis ta bene. jarene Dilakoni. para alim ulama. Lho ya. Wong kuwi yen duwe kok etok-etok ora duwe, Nah. iso nyenengke ning ora iso nyenengke. Oh. Kuwi ajabe luar biasa. Di. Ora gumun karo cangkeme dagelan. Aku yo ora ngumun karo cangkemku dhewe. Arune cakep. Cangkemku Oh, dhewe. iya bener. Kaget aku. Ora mungkin ta Kowe aku. tenan, Aku kowe. ora wani nrunyam ngono. Lah iya. Bener ben bosok cangkeme ngangge musike Iya kono. ya ben bosok cangkemku dhewe. Tenan jong isin-isin. Ora. Nek isin aku melu isin. Bisa to. Tak tabuhi. Masa gak mbok sili-sili. Rasa, gengsi. Ora oleh ya ora oleh. Iya iya. Nggo gatek nek kuwi. Bapak Tuh, dudak. Duk. Ayo Sing bongko apik. ora kowe. Sing apik lho. Nabi sing apik lho. Iya. Kene tak contoni. Aku nyanyi ya. Iya. Nyanyi ini. Bapakku NU ibu muslimat. Loh, bapakku parkir kok. Loh. Aduh. Wis iki jan. Wis kok ora disili musik. Kowe malah ora iso dijak kerja sama iki kepiye? Ya piki tembang iki lho. Bapakku NU ibu muslimat. Lali ya iki. Kok bapakku NU? Wih, berarti wih munafik. Lah ngopo to? Wong bapak dhewe Katolik kok. Kowe iki lagune iki ngene iki lho. Selawatan iki lho, Jan. Iki jan ngentah iki lho. Bumbal iso. Ayo iso apa ora? Kamu melu-melu kapan? Saksenku iso ora iso urusanku. Kita melu-melu jenengan nih. Ngapa kok sampean ngurus aku? Rat-raten ngenteni kan ngalih. Loh, piye ta kowe iki? Wong pancen iki kagungane Mas Minti. Takon ngalih kowe kuwi lho. Ayo. Sapa muni minti ya? Lho, nek sampean dhewe ini lho iki. Aku krungu ki lho. Muni apa? Lima jam muni. Minti ki lho. Sampean dhewe. Lah iki Sampean dhewe lho sing muni.
Jenengan lali sampean lali. Salahne kancane. Ngono kok ngekel pikun sampean. Oh sing mulya sampean dhewe. Tok kowe. Kowe ta ora apa-apa. Wong siji karo wong loro. Tok lho. Ayo Mas tak tabi Mas. Oke. Bapakku oh ibu muslimat kan masku angsa prak deng deng prak deng prak prak deng deng prak deng prak prak deng deng prak deng tak prak deng deng tak deng prak prak deng deng prak deng prak prak deng deng prak prak deng deng prak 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 deng deng prak kalor ngidul prak deng deng prak lali janjine dados yo Datelah, yogone mangan kabeh. Yo sok ra kowe, ayo. Ayo. Selehno. Ayo. Awake dhewe ra nggowo gamelan. ayo gayeng di karo gamelan cangkem Ayo. Kicau, kicau, kicau mania. Hop hop hop. Hei. Hop. Nyapa kowe iki? Nyetop-nyetop iki nyapa? Kok kicok-kicok iki? Urusanku bukan urusanmu. Tuh, ini menyangkut harga diri saya. Enggak boleh, kamu harus diam. Diam, duduk sini, duduk. Kok kicok-kicok iki? Wong sing dimanuk aku kok kicok. Meneng rasa ngomong. Kowe meneng to? Ngerti nek sing ndek manuk sampe ngerti susuhe lak digawe iki kabeh to. Lah, iki lho. Kowe lungguh sik. Lungguh sik kok lak kudu susu. Kowe meneng. Iki susuhku kabeh iki. Oh, ya, katanya manuk yang geragas apa disusul. Manuk. Kowe ra ngerti yo. Kowe ra niki do nganggo gamelan. Tak wangi Pak, sesuk aku sik pereng nderek joget. Gak, ora sah wangi-wangan. Mosok melu joget ora entuk. Ora entuk. Wis. Iki tak omongi aja. Kereng-kereng karo Mas Minto. Melu joget ora entuk. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gas kondangan, digas kondangan dangan. Manukku siap nembak, poinku ra keoyang. Ayo. Sulawesi Tengah. Mosok ngeten iki melu joget dulu ra entuk. Ora oleh. Wis pokoke bengi iki ndek enek dagelan joget. Nembang yo ngangge cangkeme dhewe, musike dhewe. Ayo mudhun iki. Loh, ora genep kok. Apa meneh kluthuk wis pokoke ndak oleh.
Mosok ngewangi ngendang mboten itu. Mboten oleh. Lah apa-apa. Layakno tim sukses ning ngono kabeh. Jan-jane kowe ning hop. Kowe ngapa joget? Domoe wis diomongi, sing entuk joget iki kabul tok. Bas ibis nunut joget. Ora lho, joget iki ndelik ning ngesor apa piye ngono. Wis iki ya penak. Makane sesuk itu kok gamelan ra ketong benong tok sitok ngono. Ya. Dagelan sing dilumpukno mek pancing tok. Oleh iwak ya sampean yo melu dahar. Lo ngengkel ya. Mulai nek ngelok ning tak wehi ngono iki lagu nampa ngono. Nyatane yo dimasak yo enak. Matur suwun Mas Luduk. Boh. Hah? Yo terus golek kluduk joget omong langsung tak ndek. Cocok. Kaya ngakoni lho ya. Aku seneng lek wong sadar seneng aku. Trahya bengi iki awake dhewe termasuk pelawak, peloper, tukang pedhot-pedhot tok. Wis bengi iki aja malu main-main kowe ning kene. Tenan. Kowe kalah nasab nek karo kae. Saya peringatkan ngantek kluduk nembang Sekar Gadung kono joget tak denda sak oban 100.000. Bayarane lho 50. Ha ya sembuh. Oke. Dina minggu sing tak tunggu. Lek kono joget langsung musik mati. Yo, lanjut. Sasan joget temu sing entuki kabul tok iki. Pancen iki rombongan kabul. Angger kok wis sesuk dadan ngene. Lolos nih. Pikiran gowo grup demu iki manut to. Anu. Ini tak golekne. Kowe nek joget mesti ra dindek. Ha joget.
Nanti. Amara pedhot sitok ku. Dadi bener ngono. Kowe iki ngawur wae iso. Akhirnya kono rawani ngendhet Mas. Lah ning ngendhet kok iki ketuane iki ya. Wis tak urung iki mu. Dereng langsung. Oh, dintekke ya. Gawe kala. Nyapa kowe dadak melu-melu iki? Kowe kencan karo wanita liya. Lagu selajengipun dumawah dagelan kekalih monggo katuran nembang sak katokipun tanpa iringan sekar gaduh. Ya monggo. Gah. Heh? Kowe rene iki ditanggap lho. Ramboke wangi kok. Ayo nembang pok loro. Wong kula kadung nembang mungkin jangan mboten silih. Lho. Lah wong lek duwe piranti dhewe-dhewe nembang rene iki pirantine apa? Nggih ngeten, Pak. Rembug cukup demi kesuksesan panggung. Heeh. Niki enten nggih ming sak pak. Entene ming sak pak. Aku ora doyan rokok sampurna. Lah doyane napa? Duit, Duit. duit. Pun ngeten, Bu, sampean tuku rong pira ngono nggih? Gek terus akeh niki. Wah, apa undi dia duit iki Wis, iso. sampean tak wahi kelomberan nembang entuk ning lek iki ra oleh. Ra oleh kowe. Ya ngono lho. Tak minta. Hah? Sesuk tak teriwak neh. Ora seriwak. Aku sembleng ngeriwakku korban sik sak priser akeh banget. Iki iwak laut iki barang kuda iki umpi lagi. Ndak doyan iwak laut aku. Heeh. Ndak doyan. Wis ora doyan. Ndak doyan. Iki kok entek iki Eh, entek. entekke kuwi lho. Aku ndak mangan blas. Tuh, tapi lah Bu seneng sampean melu seneng. Hah? Ya toh? Ya ora. Ora. Lah mosok ta. Ndak. Teh, aku tak melu nyanyi dulu. Ngerayu. Tak jekit kene, jekit. Ora enak. Mas Didik nembang kalih musik Sekar Gadung monggo ning dengan catatan lek kluthuk njoget break mandek. Oh siap. Sepurane ya, Mas. Aku tak melu Mas Minto. Aku masmu lho. Mas yo Mas, ini nek Senasib serumpun sepenanggungan. yo ning bengi Lek iki. kowe oleh joget aku ora oleh joget iki berarti kowe oleh nyanyi aku ora oleh nyanyi iki berarti iki diskriminasi lho. Kowe ngantek nyanyi tak bacok cangkemmu lho kok. Iya Mas, ning sepurane yo. Kowe adikku lho. Iya ngerti aku adimu sampean Apa Mas. dulur apa bocah apa? Aku abot Mas Minto mergo bengi iki. Aku dulurmu lho. Dulur yo dulur iki golek urip dhewe-dhewe sementara ya Mas. Aku dulurmu lho. Ayo mudar aku kowe. Iki golek urip dhewe-dhewe. Aku dulurmu lho. Aku ki yo butuh di persani di sawang wong akeh nggih hiburan. Kalau lali tak elingne lho kowe. Pisan kake dulurku. Ya iya. Iki golek urip dhewe-dhewe. Wes abot iki kowe. Iki demi kesuksesan. Tak elingne pisan kas lho kowe. Iki lak aku apik sampean yo apik ora apa-apa. Aku tak sing ngene. Nangis terus. Ala Pak Bito. Jalan nembang to, Dok. Matur suwun ya Pak Bito. Nembang cangkem-cangkemmu dhewe, Dok. Iki nanggap apa jane? Lah kowe ra mudeng kok iso. Kene Pak, kula ngape setunggal iki. Usane karo kluthuk. Matur suwun ya Pak Bito. Ala aku ki yo kangen sama Pak Bito. Aku ki tresno. Ambune kuwet tenan. Kecut dengkulmu kuwi. Kowe iki om karek nyedot kaya sahabat lho kowe. Lah iya lho coba. Kone sing nggawa kringete ra sahabat kok. Pengen nembang? Tembang Pak. Nggih. Pengen nembang? Ayo. Masalah sinden iki. Ayo, kancane guyon malah nyetet-nyetet iwak iki. Wah, ra duwe sopan kowe. Ngono. Ya Allah. Turane barokah panganan. Nah, kuwi lho. Turane barokah. Mumpung ana turan ki berkah barokah. Entekno, Dok. Lho, sakmono lho. Pak Bito. Heh. Wis Pak. Maksamu kok iso. Kula ngampil setunggal nggih, Pak. Ya. Nggih. Kowe ingkang penjan dawuh sinten? Wis sampeyan. Nggih. Kluthuk sik urung oleh. Nggih. Kula ken milih nggih, Pak. Ya. Nah, pinten niki nggih, Pak? Nggih, sing ayu ki aku wis biasa. Nggih, Nduk. Nggih. Kowe lak termasuk mbok-mbokane buta putih gitu. Dadi tak cekir rene. Angel ram ditoto. Layakno teh jan. Ora lho sing mirsani kene kok betah men sendene iki kok bengi sithik ngentat ngentut tok lho. Kok ora rono nduk rene coba.
Cobi Mas. Mas nuduk derek Pak Minto nggih. Kersane to Pak, mesake. Lirak-lirik arep nyilih sinden. Nggih no. Mesake Pak mbok diampili Pak. Wis milih kono. Nah, kersane apik kok. Aku ki ya wong sok kenceng ning ya gampang luluh. Kluthuk kali niki mawon Pak. Hah, kuwi wis. Kula tak kali. Ngono adine ben milih sing cilik. Kowe kuwi ae wis. Wis tak wae kuwi kowe. Kowe tak wae kuwi ae. Iki. Heeh. Gudi. Ora apa-apa warek. Nikmatono ya iki lho, prapatan gumul ya iki. Sampean kok warek garap. Nikmatono. Kowe ora ngerti kok rasane ya Dik ya. Aku malah mbok wae tahu takwa Pak Minto. Loh, enak kuwi. Enak lah kedul. Loh, enak iso tul-tul. Jeli iki aku. Ora. Apalah kau ni? Olehmu ki Makcik. aku. Dirungokke. Makcik kau sekarang nak nampak jelek sangat kau tuh. Macam kura-kura. Guru-guru ninja. Pak, ngomong kok sisi kok Upin Ipin. Macam mana kau tuh? Guru-guru. Ngawur iki dudu kura-kura. Iki ngono bulus. Ngawur bae kok iso. Coba Mas Aminormu sak pinten Mas? Aminor Mas. Guru-guru. Macam mana? Bojoku sing ayu dhewe bengi iki ra ana liyane wong loro dolan rono rene apik tresno ning omah wae wong loro dolan rono rene apik ning omah wae. Guru-guru. Wah, Saya bukan gure-gure lah. Apa nak nampak? itu juga. Gajah lah. Gajah lah saya. Oh, gajahnya kamu trolene gonku. Bojoku yo pancen lemu, tapi aku cinta padamu. Iki terus piye iki? Alah ya mbok. Ku ungkapkan I love you. Memang kamu wanita pujaanku. Ku ucapkan I love you. I love you. Memang kamu pujaanku. Ana kembang-kembange waru ning pinggir kali, duhai wahai pujaanku, terlihat cantik sekali. Engkau wahai pujaanku, terlihat cantik sekali. Bengi-bengi ngombe jamu, bengi-bengi ngombe jamu. Ojo lali kudu bar mangan, kowe pancen ketok lemu, lenganmu koyo kentongan. Pancen lemu, lenganmu koyo kentongan. Ojo lali lunga ning Yogyakarta, mlaku-mlaku tuku roti bolu. Wong loro pancen padha tresna, yen nyawiji bilang I love you. Wong loro padha tresna, yen nyawiji bilang I love you. Ya, aduh. Alah namanya nyapa loh ngono iki. Kamu cantik sekali. Alah masak Mas. Carek lurek suwek pinggire, Kadung dilirik wis ana sing duwe, alah tuna jaitun, metune penak bayare getun. Apa kuwi? Ning toilet pipis, kemudian kadung bayar pipis. Oh, genahno loh Mas. Sayang, Iya sayang. aku selalu cinta sama kamu. Aku juga cinta sama kamu Mas. bisa cari lagunya yang Aku juga duet ya. cinta Ki? sama kamu Mas. Coba Mas. Coba Mas lagunya Mas. Oh,
Oh, balesan. Sayang, Iya. kamu inget gak waktu kita di Gumul dulu? Iya, ingat. Kamu tak belai-belai rambutmu. Iya. Terus kamu gelundungkan itu. Terus kamu gelundungkan terus ada di tengah ratan itu. Kamu saduk-saduk itu loh. Itu bukan kamu sayang. Apa itu? Kamu akan saya lindungi sayang. Saya... Ojo banget diowok-owok itu mas. Dia ingin tas sangat loh ini. Bawa-owok. Kamu cinta sama aku, adik? Aku lah sangat cinta sama kau. Kau nampak tampan sangat tak seperti tangga sebelah, seperti bulus dia. Kita bernyanyi berdua. Iya lah. Kamu mau main-main kemana? Aku nak mau main-main lup. Sudah aku bilang dari tadi ya. Macam mana kau laku tak seperti itu? Kau nak sangat bungkuk kali. Aku cinta sama kamu, sama opa, sama mama. Aduh, macam mana kau ngiler? Ternyata dia itu ngileran. Kamu mau main kemana? Aku mau main kemana lah yang dekat-dekat sana aja. Oh cintaku sayangku. Iya. Aku tidak bisa melupakanmu sayang. Aku juga tidak bisa. Oe, ode ya. Aku lah bisa lali kalau kowe ya. Aku juga tidak bisa lupa sama kamu ah. Aku tetap tresno. Aku juga tresno ah. Kamu apa iki tak? Kita teh Sampeyan basa Cina ya apik ya. Terokno pake ya, Jal. Iya. Gawe basa Cina lho ya. Nggih. Mlaku-mlaku kepanasan. Mlaku-mlaku kepanasan. Njaluk kethu diwenehi kuluk. Jaluk kedua. Sing ganap Jaluk kedua. terus Dulu ah. lha itu ben Cina tenan lho. Ngene lho. Nah, ngono lah kaya Cina tenan. Aku Iku udah digareng aku. tak dari Cina lho. Oh, Cina, ya. Ben ketok Cina tenan kok iso. Nah, ngono lah Cina tenan to. Kok ekspresine apik ya. Ali saya ngepang. Nah, ngono oke. Lah isi. Nah, ini kan kayak julgo. nah wis jan apik mlaku-mlaku kepanasan njaluk kethu diwenehi kuluk. Mlaku-mlaku kepanasan lah jaluk kedua duwe dulu ah. Kulo. Turut pinggir jemek. Dulu pikir cemek ah. Aku laluh kuwi ya. Kita sing sapa kono Pak Minto itu ah. Kowe karek turut ndi? Ya dulu ngendi ya. Kok turut ndi? Turut ngendi ngono lho. Ya dulu ngendi. Paling enak dulu dak sewu itu. Kok turut ngendi? Turut ngendi? Cina ki ra iso muni R. Lah iya te turut ngendi wae. Dulu ngendi. Kok turut ndi? Wah, beset ya. Ngono. Ana iso muni hayat tok kowe. Nyeng dong nyeng dong Bisa Cina pinter aku. Iya, Cica. Cica, Citane sampai enteng lagi. Heeh. coba Pak, selindrum ya berapa bos? Iya, mbok sampai hari teh. Cina. Nong ning nong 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 ning. Ya. Ning ning. Sing taban apa? Tak rungokne ket mau lho sing ana rono sing ana rono. Nek bojo loro kayak versi Cina. Ayo. Tang. Neng no neng ting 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 neng nong neng nong neng sang kamu cang neng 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 Kajian ini nyapa ngake di kancane Kita berwusu. Kayak kelatan. Kok wedok aku iki instrumental iki lho Aku kelingan latihan wusu biyen. klek yo ayo Pak
ngaget-ngaget iki kancane. Ning no. Ning no. Kong beli. Jeng. Kowe iki ndang metu sik, sampe ndang metu. Aja suwi-suwi, ndang metu. Kadang tak oleh tisu magic ya oleh suwi. Ki opo lho? Masa aku kok. Yo, kaya Mas. Intel. Iya, sampai. Intel. Iya, sampai. Aku cinta sama kamu. Wong ini sampai. Olah ono sing tak kerencani kejaba monggo ya sampai. Iya, sampai. Intel. Iya. Aku sayang. Aku juga sayang sekali sama kamu. Aku pengen dolan ning gone wong tuamu. Ayo. Tak buktene yen aku sayang ambek kowe ya. Ayo. Awake dhewe sekolah ning Hancu ini. Ya. Iki sampeyan terus aku ambek film lambi karo kowe ya. Ayo ya. Film lambi karo aku ya. Kawan-kawan. Makasih Teh. Ya. Ora ono. Aku lah bakal tresno anu wong wedok liyane. Cantik ya sampai. Teh. Aku janji karo kowe ya. Kamu sudah tak bilang ya? Apa? Anakmu tak suruh jangan main cinta sama sampean. Kamu tidak percaya sama opa? Percaya. Anakmu suruh datang ke sini, anakmu panggil ke sini. Intai. Intai. Iya, Mama. Boke kena asam urat. Hei, kene lho mlaku niki. Ora iso megake oke. Wah, Loh, masa ora tambah kekek? sudah kubilang dari tadi. Anakmu suruh ke sini ya. Intai. Iya, Mama. Suaranya kayak Pokemon. Sini. Ayo, seperti biasa. Papa sudah bilang ya, kamu jangan main cinta sama sampai. Kamu cinta sama sampai, Opa tidak setuju. Ayo, Opa. Saya cinta sekali sama sampai. Tidak bisa. Opa tidak setuju. Ayo kamu ke sini. Kamu ke sini. Sabar Intai, sabar. Dengarlah Papa. Papa. Kamu siapa? Kamu sudah aku bilang ya, kamu jangan coba-coba dekat sama Intai. Kamu coba dekat sama Intai, aku yang menjadi lawan kamu. Saya pacarnya Intel. Tidak boleh. Saya sempat sampai. Kamu tidak saya setujui. Kamu pergi. Saya cinta sama Intel, Pak. Saya ingin Intel menjadi istri saya. Sampai kapanpun saya selalu mencintai Intel. Kamu sih. Ya ampun. Kayak bayar TV. Kamu sudah aku bilang kamu tidak boleh masuk di rumah ini ya. Saya sayang sama Intel. Kamu harus pergi. Saya nggak bisa pergi. Pergi. Enggak ya, Pak. Kamu mau pergi apa tidak? Tidak, Pak. Saya cinta sama Intel, Pak. Saya tidak setuju. Saya tidak merestui kamu cinta sama Intel. Saya Jangan marah. Kamu harus salah. Kamu harus bisa bilangnya anakmu itu. Iya, Opa. Sorry. Kamu mau pulang atau tidak? saya tidak akan pulang. Pulang. Kamu mau saya panggilkan centeng-centeng dari sini? Tidak, Pak. Kamu mau pergi apa tidak? Saya tidak. Pergi. Kamu pergi apa tidak? Pergi. Kamu pergi. Saya cinta sama Intel, Pak.
Kamu tidak boleh ganggu Bapak. Ini Susi mau. Kamu tidak boleh. Mau ejek nih mau. Kamu mau pergi apa? Tidak, Pak. Gimana? Saya. Kamu gak mau pergi. Gak mau pergi. Gak mau pergi. Kamu mau saya tenang. Saya panggil saja. Kamu mau pergi nggak? Hei. Ngapa? Aku tadi bapaknya. Wah, arep balas dengan Kualik iki lho, kualik, gawene kualik ora ngono kuwi. Jet lag ngene iki. Oh ya wes. Jet lag ini jet kolek kuwi kok. Sampai ini sampai arep buwe. Sampai arep buwe rene. Bapak ya. Sampai arep buwe rene. Rene lho, inte arep buwe. Yo Mas, tembak Mas. Pak Gondor, sembek Mas. disindeni nganggo cara singkek. Ibu Iya, Nak. Intai. Bayar piti. Sesuk main ning lenteng. Ibu adalah mamanya Intai. Iya. Saya mau tidak mau minta restu dan doa dari ibu supaya saya bisa mempelai dengan si Intai. Ibu ngrestui nak sing penting kabeh padha ditata, padha senenge bahagia. Tapi Mama, saya takut, Mak. Aja wedi, ora usah wedi. Intai cinta kepada sampai enggak? Diperjuangke. Kalau sampai Intai itu sudah sehidup semati, nanti kita hadapi bersama-sama. Ya hadapi bareng-bareng, ora usah wedi karo bapakmu. Siap. Sebentar Bu. Ganti. Ceritanya ganti. Oi. Ceritanya ganti. Karena saya tahu papanya Intai sangat galak sekali Iya. dan ibu selalu disia-sia. Aku dianiaya. Selalu dianiaya. Saya sudah sampai. Kalau kita harus mengalah dengan orang satu di keluarganya ibu, di keluarganya Intai, yuk kita hadapi sama-sama. Siap, ayo bareng-bareng. Begitu nanti bapak kesini, kita hantam bareng-bareng. Kita keprok deh sih. Ganti. Pokoknya siap-siap ini kudu. Siap-siap. Oh, bapak, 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 papanya Intai. Ini papanya Intai. Bapaknya kuwi. Saya cinta kepada Intai. Loh, Papa tidak merestui. aku itu bapaknya Intai. Bapak siapa? Aku Kohling. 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 Kohling berarti Kohling. ajudannya bapaknya Intai. Ajudannya siapa? Aku Ajudannya bapaknya Intai. Kohling sing di toko kono kuwi ya. Aku ambil liwat kene lapo mau cekat dia. Oh iya. Aku di toko ning kono ki. Ya. Kira bapak Intai. Kohling. Takno bapak. Nggih, Mas. Nah, diserani lagu Denok yo. Siap. Sapa sing kudu nembang langsung dados Mas. Yo. Saya